sampun titiwanci kula wangsul wonten ing asal mula-mulanipun bangsaning jim ingkang dumados saking Agni badhe wangsul wujuding geni. Putih pawalak sono lere putih kang mangkono hangge ganjar saben dina lire putih kang mangkono kadanging pun Kakang Dimas Dandun Wacana sawetara siadi nggone ngadhep ngarsaning pun Kakang prayogakna nggone lenggah Yayi Dandun Wacana. Yudhistira kakangku iya. Kaya wis ora kurang prayoga nggonku ngadhep ngarsaning Yudhistira kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Ya Dimas ndak tampa. Ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Apa dene sira Yayi Dananjaya prayogakna ngrira ngadhep ngarsaning pun Kakang Yayi? Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Dananjaya. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Koko Prabu. Ya Dimas ndak tampa. Tripala Dama Granti prayogakna nggonira ngadhep ngarsaning pun Kakang. Nuning nggih Koko Prabu. Sampun boten kirang prayogi ngrahipun Tripala. Koko Prabu kula pun Dama Granti kepareng ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang rayi kunjuk. Ya Dimas ndak tampa. Ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Non kula pun dinggo jimat paripe Koko Prabu. Yayi Dandun Wacana, Dananjaya Tripala lan Dama Granti. Saka petunganing pun Kakang 1000 warsa luwih nggone pun Kakang lawan Siadi lenggah ana ing Praja Ngendraprasta. Ya kuwi negara kajiman lan minangka dadi tetuangganing para jim ingkang padha mapan ana ing Wanamarta ya wana mrentani. Pancen apan kepara nyata lamun ta titah jalma menungsa wantah nyawang wujuding Praja Ngendraprasta tanpa beda kaya wujuding wana bebondotan. Katelah wana ingkang gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Ya awit saka angkring Praja Ngendraprasta lan wingiting wana marta utawa wana mrentani. Dimas jroning pepanggihan iki pun Kakang mung bakal ngaturake lelakon ingkang tumrapun Kakang mujudake sawijining sasmitaning dewa ingkang wis ndak tampa. Yudhistira kakangku nampa sasmitaning dewa sing kepiye? Mara diagi wedharna marang adimu Dandun Wacana. Koko Prabu, kepareng maduka nampi sasmitaning jawata ingkang kados pundi? Dimas tanpa kanyana-nyana ana ing jroning pasumpenan kababar kawursita negara Ngendraprasta keblabak banyuna. Tanpa sangkan paran dumadahan ana udan dres lan angin ingkang aweh Prabawa angrusak Praja Ngendraprasta. Ngantipun Kakang lawan Siadi sak papate pisan padha kendhang kamracundang kuntal kaprapal. Nanging elok dupi udan mau wis semendha sarta banyu wis asat. Dumadakan negara Ngendraprasta katon sumunar cahyane
lan akeh para jalma menungsa ingkang padha ndedheple sarta ndedhepaka ning sakiwa tengening Praja Indraprasta. Sasmita ing mengkono mau apa? Sarta kababar kepiye mungguh werdine pun Kakang durung bisa anggagapi sarta durung bisa nyekeli marang sasmitaning dewa. Mula Dimas yen to pancen si Adhidar beatur mara gage matur marang pun Kakang. Apa ingkang bakal dumadi tumrap negara Indraprasta ya wana marta ya alas merentani kene Dandun Wacana. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngrake nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdakura rek kagiri-giri nanggana magawe gelari wang-wang dadya katingal tintrim negaring Indraprasta midhanget sabdanipun Alindra Jim nenggih Sang Prabu Yudhistira ingkang tumanduk dhateng sedaya kadang sekawan cacahipun tintrim tidhem tanana ingkang samiyanya bawa nadyan gegodhongan teneng ngobah samirana dhateng mampah dados sakuling mangke sinten mlajar-mlajar ajele-jele minggah wonten ing pendhapi negaring Indraprasta nenggih patih sapu jagat mangono pangudas marani Indriya aduh sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun jonggoringe tutuk mengolir kuwa sela mangleng tutuk mengolir kuwa sela mangleng patih sapu jagat sowan tanpa tinimbalan karya kageting gita tumuli matur marang panjenengan ingsun inggih amit pasang Kalimantabi tinebine ngilodeni dumawahing tawang tuwang sinuwun sumangga anggen kula ngabiyantara ngersa paduka ing wigatos namung badhe munjuk atur mara gage matur ingkang terwaca inggih ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk angka kalih ngaturaken ketiwasan bilih sak mangke wana marta inggih alas merentani dipun risak satunggiling satriya gagah gungaluhur pideksa gudhek wok simbar jojo ngrubuhaken candhi-candhi pasren ing praja ing Indraprasta ngrubuhaken saha ngrisak tetaneman ingkang tuwuh wonten ing telenging wana marta inggih alas merentani tata lair ingkang dipun risak wujuding wreksa ingkang ageng ingkang dipun dukiri wujuding sela namung nyatanipun menika pepasran ing praja tumrap negaring Indraprasta monggo ingkang abdipun sapu jagat nyobi angendhakaken kamurkanipun titah kala wau jebul pinanggihipun sanyata titah kala wau pilih tanding boboting yuda katitik sekti kalintang jayaning perang ingkang abdipun patih sapu jagat boten monggo pilih mengsah satriya kala wau sinuwun menika menggah dados gatining karsa dene kula ngabiyantara ngersa paduka Sang Nata Prabu Yudhistira tansah marpamoring sukma sinukmaya binayu ing asepi sumimpen telenging kalbu Yayi Dandun Wacana Yudhistira kakangku piye mara coba siadi ingkang merpeki kelawan titah menungsa wantah ingkang wani ngrusak negara ing Indraprasta elingna lamun to berguguk ngutawaton ora kena dipringgake sarana bener bandangan tanganing kerincungan sikile ingsun pribadi kang bakal matrapi paukuman kelawan menungsa ingkang murang tata mau Dimas yo estoke dawuh
mawantu witaning kita geno weteng kandhanira risang kanda astrat maca ngune sabedhaing Jodipati Punggawa Om wah suwene aku babat ingkang sekawit ana ingkang ridu ngarunggonku babat iki ana wujuding menungsa tak cawang cat katon catura katon iki bangsane apa yen kowe takon karo aku iki bangsaning jim wondene aku kadang nata ing Indraprasta kadang ing Prabu Yudhistira aranku Dandun Wacana wah wis semingkira alas iki arep tak babati arep tak nggo mukti aku Aryasa negara ning alas kene aku sak kadang bakal mukti ana ing Wonomarta ya alas mertani kowe sapa Gus cah gagah aranku Bratasena Bratasena kuwi aja ngawu gawar ngawur. Iki dudu wujuding alas nanging wujuding negara kajiman wonten ingkang mangreh negara Indraprasta kadangku tuwa Prabu Yudhistira. Mula wurungna kang dadi niatmu ngono bakal babat alas merentani. Semingkira saka kene mumpung isih katon seger sarta isih kepengin urip aja mbok terusake ngono babat Wonomarta. Kowe bangsaning jim, aku bangsaning menungso. Ora lama yen menungso kalah karo bangsaning jim. Sing kudu ngalah bangsaning jim kowe sing semingkir. Ora gelem semingkir aja takon dosa. Wah, Bratasena sagu nanggung apa kang dumadi marang awakku. Yen pancen kaya ngono kowe wani karo Dandun Wacana sing tawedeni apamu. Ora minggat tak rangket aturke kadangku tuwa Kakang Yudhistira maragake cobanen rangketen Bratasena. menungsa bilih tanding boboting yuda. Ora ana ingkang bisa ngalahke Dandun Wacana. Ning dina iki aku ketanggur ana wujuding menungsa ingkang bisa ngimbangi kekuwataning Dandun Wacana.
Bratasena, kowe aja girang-girang gemuyu, aja kembelo sirahmu gleleng pacakmu. Tiban pusakaku Tampang Sutra Jala Kencana. Kowe iso wal saka pusakaku, aku meguru karo kowe Bratasena. Permati, Kuntadewa, Kunti Babu, aku ke Taman Daya kemanten ora iso obah awakku. Wah, Permati, aku susulen tulungono, Permati. Ayo, mara kaki sambato. Ora bakal kowe kuat nambani kekuataning Tampang Sutra Jala Kencana. Wah, Dandun Wacana kowe wong licik. Ayo walana daya kekuatanmu taker marus milang tatu karo Bratasena. Dadi atur ngersaning Kanjeng Koko Prabu Yudhistira nampa pidana saka Ratu Gustiku. Kinantita busa uyon Dewa Sukata Swareng Prang Om Saya sambung
Sang Pantara Ratri amung cipta pukulun ong tanana liwan kaeksi mila katur kang condo maneh ong prasasat rageng ulun sumembah ing Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Anggara Warna wonten timbalaning ngadhawuh pukulun kaget kita ulun piji mangarsama ning Slendra Bawana Anggara Warna inggih tebih saking pertapan sumur gumuling paduka nimbali dhateng sawanipun ingkang abdi pun Anggara Warna inggih pun Citrasena pukulun kula jumadung dawuh menapa badhe nampa duka saking paduka Hyang Adi pukulun Anggara Warna wonten timbalan ngertiya lamun wektu dina iki kita ulun piji mangarsama ning ngarsa ulun sayekti bakal ulun paringi dawuh lan ngertiya lamun sejatine dina samengko kita isih kemutan nggon ulun darbe wujuding negara ingkang ulun nalika semana Yasa Praja mapan ana ing Wanamarta ya ing alas Mrentani praja ingkang wujud kajiman tegese ora selama ing titah bisa nyawang kelawan kahananing praja lamun to menungsa lumrah nyawang praja Ngendraprasta ya amung wujud wana bebondotan kang aran wana Mrentani kita kelingan ya mung kita Anggara Warna ingkang nalika semana ulun piji minangka dadi undagi ingkang Yasa Praja Ngendraprasta inggih kula tasih kemutan pukulun Anggara Warna wonten timbalan ulun nampa sasmitaning Sang Hyang Jagat Girinata lamun dina samengko negara Ngendraprasta wis titiwanci bakal kamanungsan tegese bakal ana menungsa ingkang nampa triman kanugrahan saka kadiwatan wujuding negara Ngendraprasta wondene sapa ta ingkang bakal nampa kanugrahan negara Ngendraprasta tanana ya kejaba mung para Pandhawa wayah ulun ingkang tansah nggedhekake tapa brata angegungake nggone laku prihatin satemah tapa lan prihatining para Pandhawa wis tinampa dening panguwasaning para dewa tumuli nampa kanugrahan wujuding negara Ngendraprasta gandeng dina samengko Ngendraprasta isih diasta dening ratuning Jim rajaning Jim kang jejuluk Prabu Yudhistira sak kadang-kadehan mula kita ewang-ewang ana marang para Pandhawa supaya bisa ngasorake para Jim ingkang mapan ana ing Ngendraprasta sarana kita maringana pusaka keringkianing bangsaning Jim marang para Pandhawa Citrasena ing
Buta Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Bumbung raos sing manahipun ingkang abdi pun Anggara Parna namung kemawon tuwuh tandha pitakon. Apa ingkang bakal sira aturake sarta kita takokake lan panjenengan ulun? Nedheng kula mireng Pandhawa kemawon nembe sepisan menika lajeng wonten pundi anggen kula badhe angupaya dhateng para Pandhawa. Lamun to kita nemokake Pandhawa 5 tangeh bisa kelakon. Nanging piranganing Pandhawa ingkang panengah ya kuwi kang aran Permadi. Gampang nggone nitik sapa ta Permadi sabab satriya kuwi seneng ngelono manjing ana ing Karang Pradesan munggah gunung medhun jurang sarta manjing ana ing telenging wana. Titikane lamun ana sawijining satriya bagus sing tanpa cacat kadherekake Panakawan 4 cacahe ya kuwi ngengaran Permadi. Wondene pusaka kringkianing jim kang wujud siji watu timpuru oyot bayura lan lisah pranawa. Paringna lawan wayang ulun Permadi supaya kinarya piandel nggone anggusah bangsaning jim saka Wonomertani. Satemah Wonomertani kababar kamanungsan wujud praja ing bakal nampa dening para Pandhawa. Prastawa dawuh Paduka Klilalana dinten samangke kula nyuwun pamit. Ulun ingkang bakal ngawat-awati kelawan lakunira Anggoparna. Inggih, matur sembah nuwun Bung Ulun. Iki ana wujuding Brahmana yaksa ing merpeki kelawan Permadi. Ngatos-atos Luden Penemban aja kinira aku tumambuh yekti sawek sepisan iki aku wanu panjenengan kuwi Brahmana saka ngendi lan sapa peparepmu Penemban? Raden menawi Paduka dangu kaliyan kula menika estunipun sanes sak tataning jalma menungsa kula menika bangsaning jim wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Anggara Parna inggih pun Jim Citrasena mapan wonten ing pertapan Sumur Gumuling. Menapa Paduka menika ingkang kekasih Raden Permadi ya dasar kepara nyata panengahing Pandhawa Raden ya apa kang dadi pangendikamu pancen kepara nyata Penemban. Ladal muga ndadosna ing kawuningan kula dipun utus dening Sang Hyang Bathara Indra kinen ngupaya Raden Permadi sakmangke sampun pinanggih wonten ing tepining Wonomarta inggih Wonomertani. Kajarios jengandika sakadang nedya babat Wonomertani lan mugi andadosna ing kawuningan Raden. Wonomertani menika sanes wana nanging wujudaken satunggiling negari Kajiman ingkang winastan Ngendraprasta. Wonten ingkang lenggah minangka dados nalindraning jim inggih menika Nalindra Prabu Yudhistira sakadang sekawan cacahipun. Dawuhing Sang Hyang Bathara Indra dinten sakmangke Pandhawa badhe nampi kanugrahan wujuding praja ingkang winastan Praja Ngendraprasta ingkang sakmangke tasih wujud wana bebondotan krana negari menika negari Kajiman. Sakmangke titiwanci badhe kababar kamanungsan kados dene negari saklimrahipun. Namung jengandika Raden sakadang kadian kedah saged ngasoraken bangsaning jim. Lan kula ingkang kadhawuhan dening Sang Hyang Bathara Indra maringaken keringkianing bangsaning jim wujuding pusaka 3 cacahipun setunggal watu timpuru kalih oyot bayura 3 lisah pranawa. Mugi katampi jengandika Raden dadya pusaka anggen Paduka badhe nyingkiraken bangsaning jim saking Wonomertani menika Raden. Miat langening kalanggiwan agrar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot detan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasare mangsa katiga ngaturake panuwun Penemban dene sampeyan wis paring dawuh ingkang kaya mengkono. Dawuhing Sang Hyang Bathara Indra anggen Paduka mlebet telenging wana sampun ngantos tunggal baka setunggal nanging kasuwun Pandhawa gangsal cacahipun manunggal tetunggalan ngasoraken bangsaning jim. Apa ing dadi dawuhmu bakal ndak estokake mara paringna pusaka katelune? Monggo Raden, kula aturi anampi pusaka tetiga kala wau Raden.
pandhita kang kinarewangsit pindha kombang Pandhawa tata kate Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang menika Raden pusaka tetiganipun Alan Lisah Pranawa Watu Timpuru lan Oyot Bayura Oyot menika menawi kasabedaken bangsaning Jim saged lumpuh tanpa daya Watu menika menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Lisah Pranawa menawi kasabet sambetaken wonten ing netra. Paduka Raden Permati saged nyumurupi solah bawaning para Jim. Cekap ingkang dados kewajibanipun ing abdipun Anggara Parna. Kula mboten badhe negaken sangganing para Pandhawa jer kula namung bangun mitra dawing Sang Hyang Bathara Indra. Sepisan malih Pandhawa gangsal kedah manjing sesarengan telenging wana merentani Raden. Ana kawan Mitra dalem Den. Mlayu jumujuka ning Saptawarga. Kakang Mas Puntadewa lan apa dene adiku Pinten Tangsen suwuna supaya sumusul kelawan permadilan Kakang Mas Bratasena nggone babat merentani ponakan Petrus. Nggih, saniki. Iya, Ben. Nggih, ngestaken dawuh ya, Gong. Mo. Tata larta saking Gudha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri Dandun Wacana. Yudhistira kakangku piye? Piye kabaring Yayi? Sira ndak utus supaya ngrangket menungsa kang wani babat wana mentani. Anduk pamujimu wis bisa tak rangket. Nanging saka birawaning menungsa nganti aku ora kuwagang boyong marang Praja Indraprasta. Ndak suwun barep Yudhistira kakangku supaya tedhak nyaketi menungsa sing wis tak bondo mawi kekuatan tampang sutra Jala Kencana. Mangsa Bara kono bakal maringi paukuman kelawan menungsa ingkang kemewat ingkang kliwat kewanenane wani ngrusak telenging wana merentani barep Yudhistira kakangku. Mikun sing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Ya, Yudhistira Luntampa akarya bombong tiasulun. Indra dewaku aku ngaturake basaku. Ya Dandun Wacana pukulun kula ngaturaken bekti
Dananjaya ulun tampa. Yudhistira wuruhanira yonggir yektine ulun prapta ning wana mrentani ya ing negara Indraprastha. Sayekti mung bakal paring dawuh kelawan jeneng kita mundi dawuh pangedikaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti. Gandeng sawetara nggon kita madeg minangka nalindraning bangsaning jimapan ana ing wana mrentani ana ing negara Indraprastha. Dina samengko wis dadi pangandikaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah lamun negara Indraprastha bakal kababar kamanungsan. Kewajiban kita minangka dadi bangsaning jim wis purna. Kita kudu bali marang asal mula-mulanira. Wondene satring ingkang kita rangket ingkang dirangket dening kadang kita Dandun Wacana aran Raden Bratasena. Sayekti kuwi peranganing Pandhawa ingkang samengko bakal nampa triman negara ing Indraprastha. Yudhistira Dandun Wacana Dananjaya Tripala Dramaganti. Papakna para Pandhawa ing kono kita bakal weruh kalawan kasuwargan kita Yudhistira. Permadi, aku tulungono Permadi, aku ra iso nglawat. Wah, Putra Dewa, aku tulungono. Kakang Semar, kula. Iki kaya swaraning Kakang Mas Bratasena. Pinuleking pedhut peteng kaya ora katon. Mbok menawi niku dayane kekuwataning jim sing mapan wonten ing wana mrentani. Sampeyan pun diparingi pusaka katelune. Salah siji digunakake mbok menawa iso ngluwari penandang ingkang raka Ndara. Mula coba bakal tak sabet nganggo oyot Bayura mugi Kakang Mas Bratasena enggal luwar saka panandang Kakang Semar. Nggih, dicoba mawon, Den. Permadi, kasinggihan makaten. Kowe nulungi aku mawi kekiatan pusaka inggih menika keringkianing bangsaning jim ingkang nami oyot Bayura. Kakang Mas mugi dados ning kawuningan bilih wana mertani menika sanes wujuding wana nanging menika wujuding negari kajiman ingkang diasta dening Prabu Yudhistira. Sedaya kala wau dawuhing Sang Hyang Bathara Indra lumantar begawan Anggara Parna ingkang mapan wonten ing sumur gumuling. Malah ingkang rai sampun kaparingan pusaka tetiga. Inggih pusaka keringkian bangsaning jim oyot Bayura Watu Timpur lan Lisah Panrana. Namung dawuhing Sang Begawan Anggara Parna, kula lan Kakang Mas mboten kenging setunggal-setunggal mlebet lenging wana mrentani nanging kedah Pandhawa gangsal cacahipun. Hayo gage mangkat dina iki Permadi. Lale.
rasa madangi jagat tumungup-ungup paneng sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Bratasena Permadi kula wonten dawuh pinten tangsen sing prayitna ngati-ati ana wujuding wewayangan 5 cacahe monggo bareng ndak sawang wewayangan mau tan prabida kaya dene pun Kakang lawan Siadi ana wujuding menungsa wani mlebu telenging wana merentani iki sapa dipun tepangaken kula pun Puntadewa menika kadang kula pun Bratasena Arjuna utawi Permadi miwah pinten tangsen panjenengan sinten aku nalindraning Jim negara ing merentani jejuluk Prabu Yudhistira iki kadangku Dandun Wacana Danang Jaya lan Tripala Dama Granti apa pancen Puntadewa lan sak kadang kadyan mau ingkang aran para Pandhawa inggih sinuwun kula sak kadang gangsal cacahipun menika katelah para Pandhawa majaning sawarga Prabu Pandhu lan Ibu Kunti menapa dene Ibu Madrim ingkang sak mangke badhe nyuwun dipalilah saking paduka sinuwun Prabu Yudhistira keparenga paring palilah wana menika badhe kula babati tumunten badhe kula yasa negari enggal sinuwun kenging menapa teka paduka lajeng ngalumpruk nyembah sesedokan dhateng ingkang abdipun Puntadewa pukulun nadyan sesinglon Raden Puntadewa nanging kula mboten pangling paduka pangijawanta ing Sang Hyang Bathara Darma ingkang sampun nampi dawuhipun Sang Hyang Bathara Indra sakmangke negari Ngamarta utawi negari Indraprastha sampun titiwanci kababar kamanungsan kula ingkang saking menika kula titip praja ing Indraprastha sumangga anggenipun badhe ngagem saha kinarya mukti para Pandhawa sampun titiwanci kula wangsul wonten ing asal mula-mulanipun bangsaning Jim ingkang dumades saking Agni badhe wangsul wujuding geni Raden namung semantena kula titip papanipun kadang-kadang kula inggih menika pun Dandun Wacana ingkang mapan wonten ing kasatriyan Jodipati Danang Jaya ingkang mapan wonten ing Madukara tumuli Tripala Dama Granti wonten ing Sawu Jajar tuwin Bumira Tawu lan mugi andadosna ing kawuningan bilih negari Ngamarta menika kapirang wonten ing Paju Sekawan ingkang tengah mujudaken praja Ngamarta ingkang iring ler menika kasatriyan Jodipati ingkang iring wetan kasatriyan Madukara kidul saha kilen menika kasatriyan Sawu Jajar tuwin Bumira Tawu kula titip sampun ngantos dipun ewah-ewah jer menika yasaning Sang Hyang Bathara Indra monggo kula pasrahaken negari menika dhateng jengandika Raden muga enggal kababar jaman anyar wiwit paduka ngasta wonten negari Indraprastha ngantos lami-laminipun kinarya jagat menika supados sak traju antawisipun awon lan becik Raden Puntadewa